acarane salat Idul Fitri bolo. Lah iki lebarane nggonku dina Jumat bolo. Iki godhong-godhong ki ya seolah ora bergerak bolo, iki menandakan yen Idul Fitri kuwi tenang dan damai boloku. Lah ini ya ora bergerak tenan Jan. Kok iso ya pas salat mau iki sing gawa HP niki bojoku iki rekake ya nyuting-nyuting pas berdoa ngono. Bar salat Idul Fitri kuwi biasanya terus salam-salaman bolo, terus iki aku balik nang nggone Simbah. Iki jenengane Simbah Tawi karo Simbah Rejo. Iki mergone wis sepuh ora iso melu salat Idul Fitri. Bodone iki sida beda tenan bolo, ana sing Jumat, ana sing Setu. Ning ya ora apa-apa. Sinambi karo salam-salaman mergone pas Idul Fitri iki mumpung ketemu sedulur-sedulur. Iki aku juga sarapan soto bolo. Iki biasanya iki mbahku Tawi kuwi sing gawe bolo. Cuma karena dek iki wis sepuh, dadi iki sing gawe lekku. Ning yo tetep mantap. Sarapan soto bar salat Idul Fitri. Diracik sik bolo, ana cambah, ana ayam, daging, ana sledri, ana bawang goreng. Terus disiram pakai kuah soto ceker, mantap. Iki biasanya nek Mbah Tawi ku gawe iki ana tempe bosoke barang bolo. Selain soto iki ana rendang barang, rendang ayam, ana rendang sapi ana. Nek ibuku mau ki gawene opor kupat karo apa ya mau ya? Rica ayam kampung nek ra salah ki. Wah, ini sarapan ping pindho iki wisan bolo. Ning sing mau ki ora ke video. Nah, ini aku meh nikmati sik soto, sarapan soto isuk-isuk bar salat Idul Fitri. Jan mantap iki tenan bolo. Awakmu nek pas bodho ngene iki sarapane apa bolo? Mesti bakso, nek ra ya opor. Nek opor iki ya jan cocok karo kupat ngono jan, kuwahe kenthel-kenthel terus gurih, mantap yan opor. Gandeng lehku sarapan ki wis rampung bolo. Lah iki penampakane rumahe mbahku bolo. Rumah Jawa ki nang Gunung Kidul ya bolo. Iki nang Gunung Kidul. Bar kuwi terus ya salam-salaman ngono kuwi bolo, akeh sedulur-sedulur sing teko mrene mergone iki mbahku ki ya termasuk sepuh ning daerah kene iki bolo. Mau bolo kegiatanku pas bodho iki. Dadi esuk mau wis salat Idul Fitri, terus bar kuwi langsung nang nggone Simbah. Terus sungkeman nang nggone Simbah, terus bar kuwi sarapan soto. Dan iki wis meh jam 11. Ya aku meh siap-siap nggo Jumatan sik. Terus sore rencanane mudik neng Semarang, soalnya tempatnya istriku itu lebarannya masih besok. Dan ya gitu aja, matur suwun.